Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati muallifi hadal kitab al-sunnah al-ma'idatul mu'minin wa jami' masyayikhina wa ashabina wa ila jami' waqi hadal min al-amara wa ila jami' kubul muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. As-salisu al-ujbu. As-salisu utawi kang kaping telu saking bab ingkang nerangake alat utawi perkara sing ndadosaken tiyang iki ujub. Iku bil akli kelawan akal, wal qiyasati lan kecerdasan, wat tafattuni lan kepinteran lidaqaikil umuri maring lembut-lembute pira-pira perkara mimma sholihid dini saking pira-pira kemaslahatane agama wa dunya lan dunya. Ingkang nomor 3 niki ujub kelawan akal. Jadi bangga nek kapan awake niki merasa akale hebat, cerdas, pinter, cendekia terhadap hal-hal ingkang sulit wonten ing dalam masalah urusan agama utawi urusan dunia. Jadi merasa lebih menguasai daripada orang lain. Wa tamratu al-istibdad bir-ra'yi. Sehingga akibat daripada ujub dengan akal pikiran, ujub dengan kecerdasan, tiyang niki hanya mengandalkan pendapatnya. Wa talqul masyurah, meremehkan musyawarah. Dianggap wong niki mboten kados kebenaran hanya satu, pokoknya sing penting awak itu. Dijak musyawarah uang. Ayo di musyawarah walah. Musyawarah gak ono wis ngono iku. Ngene ae lho wis. Jadi pendapatnya tiyang betok. Wastijhalin nasi al-mukhalifina lahu wa li ra'yi. Lan nganggep menungso kabeh niku dudu. Siapapun yang menyalahi sing berbeda pendapat ambek dhek kabeh salah. Sing bener awake utawa kelompoke. Pendapat-pendapat niki sakniki pun merebah ngoten. Jadi pokoknya nek awake, nek kelompoke sing punya pendapat semuanya salah. Niki bahaya. Ujub sing kaya ngene iki. Wa yakhruju ila qillatil isra ila ahli ilmi i'radan anhum bil istighna bir ra'yi wal aql. Karena dia merasa paling hebat, dia merasa paling pinter dalam urusan-urusan tertentu, sehingga piyambake mboten purun konsultasi datang ahli ilmu. Ngaji males. Alah, gak urung ya kiai ini kalah pinter ambek aku. Dalam hati ini senajan mboten diucap. Aku lebih tahu, aku nyekel internet. Apa yang dikatakan oleh kiai itu
oleh guru itu, oleh orang hebat itu, saya lebih tahu lebih dahulu. Jadi perasaan-perasaan ini kita bisa lihat perangai seseorang di masyarakat. Jadi terkungkung dengan kebenarannya sendiri, boten purun datang dalam majelis-majelis musyawarah, majelis-majelis rapat, majelis-majelis ilmu, karena piyambake merasa paling hebat. Tapi nek kapan dheweke diundang dan dimuliakan, wah senenge gak karu-karuan. Jadi dikecilkan orang tidak mau. Wal ya'lam annahuma wa ilajuhu ayyashkurallah. Tambane ayyashkurallah. Syukur dumateng Allah sing pertama. Napa sing disyukuri? Ala ma razaqal, ala ma ruzika minal haqqi. Terhadap segala sesuatu yang telah diberikan oleh Allah, yaitu akal. Wa yatafakkaru annahu bi adna maradin yusibu dimaghahu kaifa yuwaswasu wa yujannu bi haitsu yudhaku minhu. Lajeng mikir nek kapan akal niki dengan penyakit tertentu yang paling minim sing ngingingi otaknya. Lajeng piyambake dadi linglung. Kan kathah tiyang niku sakniki sehat 5 dina sak minggu suwene gak ketemu. Ternyata dikabarkan loro saiki. Lho nyambi nang rumah sakit. Suwingi niku mari kaya napa ngoten nggih. Ternyata sampean sambangi wong wis gak kenal sampean. Apa sampean? Lho gak kenal aku dah. Wis lali, ambek sampean wis lali. Ambek bojone ya lali. Tibake ambek duwe gak. Disambangi wong pirang-pirang urusan duit niki gak lali. Niki bisa saja terjadi dan banyak sekali sekarang sing kaya ngoten iki. Jadi hanya sekali krek yang niki pun hilang pikirannya. Diilingi sing kaya ngoten iki. Jadi akal pikiran sekalipun kita berusaha, lajeng kita menemukan satu kecerdasan. Niku bukan karena usaha sampean, tapi karena rezeki saking Allah. Uang niku nek wis akal ilang. Bedane kali kewan, ijek pinter kewan. Kewan gak duwe utek iku iso mulih, tapi uang gendeng gak iso mulih. Lho uwak gak kalu-kaluan. Sak goblok-goblok kewan ijek kenal keluargane bahkan anake, tapi uang sedikit akalnya hilang, wis gak kenal akalnya. Gak kenal anaknya, gak kenal bojo dan sebagainya. Nah, niki dieling-eling titik mawon ilang pun luar biasa bahaya. Fala ya'manu ayyuslaba aqluhu in a'jaba bi. Dek mboten enten aman. Jadi gak aman nek kapan akal ini nek dibanggak-banggakno suatu saat akan hilang. Mboten nunggu suwe-suwe. Nek wong kadang-kadang wonten pikune ngoten nggih. Tapi kula jarang tumon kiai sing hebat terus mari ngoten pikun niku jarang. Soalnya pikirane urip. Jadi enggak aman nek kapan pikiran kula jenengan sekali waktu hilang sama sekali niku mboten aman. Mila mboten layak lah barang sing mboten abadi. Sing suatu saat kita tidak bisa prediksi dicabut oleh Allah yang akhirnya kemudian kita kembali seperti anak kecil. Nanti kalau cerita akan tenggene bukune Syekh Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki ini kok ya. Wonten Yaman niki wonten pondok diasuh kali Habib Abdullah As-Satiri.
Murid kuwatah pengajian rutin kaya ngeten iki butuh kali murid sing diandalaken iki. Tangletaken. Si fulan nang ndi areke niku Yai Habib medal niki wonten undangan. Lho. Kapan? Nggih niki wau. Kok gak kandha aku? Padahal dina iki wayahe ndampingi aku. Ya wis gak apa-apa. Metu-metu tapi ilmune aja digawa. Awake tok ae gawa. Ilmune tetep kali nang. Begitu dugi tenggene undangan santrine Habib Abdullah As-Satiri niki dipun tunggu undangan kuwatah. Begitu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'du tek meneng. Boten saged muni napa-napa. Oh, meneng sami beruwak lah. Majelis taklim ngentosi ana apa? Apa wong iki lara, apa wong iki kena stroke, apa wong iki kena serangan jantung meneng. Ternyata nik didekek lajeng lungguh dipun tangleti. Lah napa sampeyan kok mboten saged nerusno ngaji? Kula mboten saged ngomong. Otak kula kosong, tidak ada angan-angan apapun. Terus napa sebelum ini sampean ngalami napa? Kula wau medal di pondok mboten izin guru kula. Lho, sakniki sampean njaluk sepuro. Gak wis. Jadi mboten tambah sadar, tapi justru tambah mangkel. Itulah bahwa sedaya niki namung Allah sing buka pikiran kula jenengan sedaya. Hari ini kula jenengan sedaya tergugah kepingin berangkat tenggene kebaikan, itu semuanya adalah Allah. Pirang-pirang kula tangga kita, kanca kita sing mboten saged nglampahi kesaengan hari ini. Pinten-pinten yang sekarang disibukkan oleh pekerjaan yang tidak mampu lagi untuk melakukan aktivitas-aktivitas yang lain. Pirang-pirang orang takut dengan penyakitnya sehingga dia hanya menjaga kesehatan tapi tidak mau menjaga agamanya. Kesehatan bagi mereka adalah jauh lebih penting daripada pengajian, daripada ilmunya, daripada ibadah. Wal yaqdam annahu ma utiya minal ilmi illa qalilan wa in tasa'ilmu. Sampeyan sumerapi apa yang diberikan oleh Allah, ilmu niku namung sedawit tuwitik banget. Wa in tasa'ilmu, sekalipun ilmu kula jenengan sedaya niku luas sekali. Wis mboten enten sing mboten saged sampai ditulisi sembarang iso merek dhewe. Wah ditakoni apa-apa niku wis pokoke saged jawab, diurusi pekerjaan jawab, diurusi agama apa ditakoni agama jawab. Luas banget ilmunya. Tidak pernah dia mengatakan kula mboten saged. Quran mulai pojoke sampai tengahe sampai hurufe hafal. Hadis, kitab, semuanya hafal. Senajan luas ilmunya, orang terkagum-kagum dengan kepribadiannya, dengan ilmunya. Wa inna ma jahilahu mimma arafahun nas aktsara mimma arafahu. Tapi barang sing mboten dipun sumerati jauh lebih banyak daripada apa yang disumerat. Apa yang tidak diketahui jauh lebih banyak daripada apa yang diketahui. Yai Bisi nate dawuh, aku nek kene ngaji kaya ngene iki dari wong-wong jamaah akeh. Tapi nek kapan aku dikon mulang TK kok gak iso ngoten. Iki kalah pinter ambek guru TK.
Wong hebat apa ya apa jajal pengurang TK. Nekak buyar sing diurang. Itu tiar cilik-cilik wis merasa. Nah, artinya apa? Orang itu diberikan bagian. Yang bagian itu tidak sama dengan yang lain, keahliannya yang satu dengan yang lain tidak sama. Sedaya niku untuk menata alam semesta ini supaya bisa teratur. Nggih, Kanjeng Nabi nate ngemutaken tiyang petani supados mboten perlu ngawinaken wit-witan itu. Sama lah apa munggah mudhun niku. Niku Kanjeng Nabi dikawinkan kurma yang satu dengan yang lain. Lho apa ngono? Masih gak ngono apa? Apa gak iso Allah? Ternyata dituruti dawuh Kanjeng Nabi urusan pertanian wayahe wong panen wake piyambake mboten panen kecuali titik ditangleti. Apa kok sampean gak panen? Lah niki mboten kula kawinaken. Ya wis. Man aroda napa nika man aroda dunya fa alaihi bil ilmi wa man aroda akhirah fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Siapapun yang menghendaki dunia harus dengan ilmu, sembahyang harus dengan ilmu, ngaji harus dengan ilmu, nyambut gawe harus dengan ilmu agama. Siapapun yang menghendaki akhirat maka harus dengan walik mau. Sapa sing menghendaki dunia harus dengan ilmu. Nyambut gawe kudu ana ilmune. Sapa sing menghendaki akhirat harus dengan ilmu. Sembahyang, poso, ngaji harus dengan ilmu. Tak oleh melok. Nek menghendaki kedua-duanya harus dengan ilmu. Nah, terus wa ayyatahima aklahu wa yambu ilhamqa. Coba kita tingali datang tiang-tiang sing akali kurang. Separuh akali. Wong akali kurang itu bisa jadi wong kurang ajar. Bisa jadi wong sing setengah-setengah wong lah gampangane. Sebagian mboten patek wong. Kaifa yu'jibuna bi uqulihim. Bagaimana mereka mengujubkan, membanggakan akal kepintarannya. Wa ilhaqun nas minkum menungso kabeh padha guyu. Sama nek ngelok wong sing ngujubno awake. Kira-kira ukurane sampean nek napa? Mangkel kan? Jadi gregeten ngelok wong iki. Sembarang aku. Iku nek gak mergo aku ngono. Sampean ngelok kaya ngene mangkel. Gelani rek wong kok sik sumbungi. Kau ono wong kene iki kabeh gara-gara aku lho. Ngeten iki wong sing ngrungokno mawon. Wong bodho-bodho kok ngrungokno omongan kaya ngono gregeten. Kapan sene wong iku amblas ngono. Edongane elek-elek. Fayahdaru ayyakuna minhum. Ketika sampean merasa melihat orang lain yang membuat sampean mangkel, otomatis dalam diri sampean muga-muga aku aja kaya ngono lah ngoten. Muga-muga aku aja kaya ngono wong aku mangkel ambek ngene iki. Wa huwa layati. Tapi anehnya sampean tidak merasakan bahwa sampean juga kadang-kadang berbuat seperti itu tapi enggak merasa. Ngoten. Enggak merasa. Tunggale wong medhit bicara apa? Ngoten nggih. Mari ngoten terus urusan apa? Bahkan ana cita sing nyritakno bahayane wong medhit. Wong medhit yo gak ngrasa. Ah cek ero wong kuwi iki. Sing medhit-medhit padahal dhek ya mboten krasa ngoten. Nah, fa innal qasil al-aqli la ya'lamu kusura aqli. Mungkin saja wong sing akale pendek, bahkan wong sing gendeng mboten krasa nek kapan awake kan. Wong gendeng niku krasa napa mboten awake gendeng? Mboten krasa. Mun ditambahno gak gelem. Aku lho waras. Septa sampean tak priksakno. Lah apa aku gawe nang ngene mendur niku. Aku lho waras.
Padahal menurut mayoritas piyambake mboten kaya, ngoten. Mungkinkah kula jenengan seperti itu? Kita tidak tahu. Apakah hari ini saya ujub? Kita kadang-kadang tidak tahu. Tapi tanyakan dalam hati kecil, ujub mboten dengan ilmu-ilmu yang ada. Tentu kita bisa meraba bahwa oh iya ya, aku ya. Fayam bagi ayya'rifa miqdara aqli min ghairi. Maka sebaiknya manusia kula jenengan niki dapat mengukur kadar akalnya min ghairihi dari orang lain. La min nafsi boten diukur awake dhewe. Jelas nek ngraba awake dhewe boten saged. Kepantasan itu bisa ditimbang dari orang lain, bukan dari dirinya. Nah, wa min a'da'ihi, orang lain itu antara lain adalah dari musuhnya. Wong sing geti ngambek sampean. Aja wong sing seneng ngambek sampean. Keman goleki, sampean gembula wong sing kemalan ngritik sampean. Jajal ada apa di balik pandangan dia terhadap sampean. La min asdiqaihi, boten diukur dari kanca. Nah, kita kadang-kadang kecenderungannya adalah lebih suka, lebih seneng gembel ambek wong sing selalu ngelem awak-awakan. Nek gembel ambek wong sing kakean cangkem ambek awak-awakan, growegeten. Bahkan kadang-kadang duwe apa-apa liyane didum wayahe nang kono aja akan cocok arek iki. Niki. Semakin orang memberikan penilaian buruk terhadap kita, semakin kita jauh. Ini salah. Penilaian buruk itu setidaknya kita menjadikan sebagai cermin apa keburukan kita. Nah, ini kan kebalik pada umumnya. Ada. Sehingga kita tidak bisa baik kepada orang lain, kita hanya baik kepada orang-orang yang menyenangkan hati kita. Ini kan sesuatu yang sulit. Satu contoh, sampeyan tahu gersang. Ini anak wong iku uwadile gak karu-karuan umpamane. Diluk-dilekno. Kalau kadang dilokno barang gak dilokno. Nek kata yo ngaji, kalau misalnya kalau miktah pun sama mangkele dikandakno sak kampung. Koyok pinter-pinter. Awak-awaknya kalau bikin oleh. Kayak langgare dhewe misalnya ngoten. Nah, harusnya tidak seperti itu. Justru mereka menilai kula jenengan sedaya dalam posisi seperti itu adalah merupakan satu kebaikan dari Allah yang didatangkan lewat musuh kita. Atau mungkin dia bukan musuh, tapi kasihan dumateng kula jenengan saat menemukan satu kesalahan. Fa inna man yudahilu yusni alaihi fayaziduhu ujban wa huwa la yadhunnu bi nafsihi illal khairan. Wong sing selalu bermanis-manis dumateng kula jenengan niku isane wong ngelem. Sebab dia niku mboten ingin kita hubungan pertemanan niku retak. Sehingga dia mboten tega lah nek kapan kula kancane mboten nrimo nasihat. Katakanlah bahwa saya lillahi ta'ala ngingat sampean ngeling sampean sebelum jauh terlambat. Sampean niku mestine ngene, sampean niku mestine ngene. Lho kadang wis diantar kaya ngoten, kita kadang mboten nrimo. Kita masih lebih suka terhadap apa jenenge kata-kata yang manis di telinga kita lah. Kata-kata yang manis yang membuat kita membumbung tinggi. Wa huwa la yadhunnu bi nafsi. Dia tidak mengipayazitu ujuban, akan menambah ujub. Tambah skalanya tambah besar. Ujubnya niku. Soalnya kono ngelem.
lupa daratan. Dek mboten mira nanggene awake sama sekali, dia tidak menilai dirinya kecuali hanya kebaikan. Awakku hebat. Yang lain tidak. Wala yaftunu rijali nafsi. Dek mboten pinter karena dia bodoh terhadap dirinya sendiri, fayazdadu bihi ujuban, tambah posisinya, tambah ujub. Jadi bila kula jenengan sedaya niki ujub niki hampir setiap orang mempunyai ujub di dalam posisinya masing-masing. Tukang ya iso ujub. Niku nek gak aku ya karena sing iso dandan-dandan ngene iki. Wis tak kabeh nang aku. Niki ujub dalam pertukangan. Ujub dalam perdagangan. Ujub dalam macam-macam ujub sesuai dengan profesinya masing-masing. Semua ujub niki dapat melebur pahala sesuai dengan tempatnya masing-masing. Lho, ayo dandani awake dhewe-dhewe, nggih. Semakin kita memperhatikan sifat kita, setiap gerak ibadah, maka semakin waspada terhadap diri kita. Akhirnya kita buta terhadap kesalahan orang lain. Saat kita buta dengan kesalahan orang lain, sibuk dengan kesalahan diri sendiri, itulah mulai kita niki berangkat menuju jalan ke surga. Itulah ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun. Amin ya rabbal alamin. Fatihah kangge tangga kita ingkang seda wau dalu Ibu Fatimah, mugi-mugi sedaya amal sairi dipun tampi dening Allah. Dan mungkin sedaya kelepatan dipun ngapunten dening Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala Allahumma ighfir lana dhunubana wal walidina jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum. Allahumma nawwir qulubana bi sunnika qawlan abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna 'ilman nafi'an wa walatan shalihan wa rizqan mubarakan halalan thayyiban. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa hamdal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.